Piye Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun lelagon kadung tresna utawi ninggal katresnan. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah, Hafid. Oh Mas Hafid nggih. Tingkatku. Nggih. Ya, Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin amin amin. Nah, wis. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur nuwun Bopo Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik ninggal katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Wah, oke siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah. Jan. Ya. Siapit wong loro. Jangan. Kok sitok gedhi sitok cilik. Ya lo. Nah, putrane Pak Wanto sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Yuk, monggo. Yuk, langsung ya. Nggih. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Katon sliramu bae. Yuk, nek nih. Ojo lali pawelingmu, muga mana kemas. Aku kang satya sepuh, tak anteni nganti saelingmu. Astabrata iki ya wis ya terakhir ya dik niken jumeneng ya berdiri Halo, halo apa kabar baik. oke aku juga baik Ya wes. iya nembang dong Yuk. apa dek kok sentrup toh apa Apa ya? Banyuwanginan piye Monggo. Gerajakan ya Iya. oke Apa lagu yang lagi viral? apa Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi Nanti bojo Akbar. durung ngelondi gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku yo apa ki sidane Iku yang mau loh Mas. oh wis sing cinta siapa Tapi kok bengok kabeh ya. oh ya Cinta siapa? sing ora bengok sesuk-esuk dilarung Latihan sih, ndang cepet. ya latihan sih Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. oh ayo latihan Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. ora duwe bisa Bengok kabeh ya. ya Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Ha. sida bojone Akbar to Lah sida apa ora? nganyelke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu?
Apa, Dik? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya. Kaya wong linglung ngaman kita maring pitulung. Iwati cota mlebu neng karung ngebacut alias kadung ngentekne sawah ngentekno kampung. Oke. Asik. Ya, Pak. Kayak gitar. Ya wong-wongan sama. Luwih becik lara foto daripada sirai. Sakit cinta sakit hidup. Yen pengen Terima kasih. Sampun katur. Jadi Nggih, Mas. duduk. Sektor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Nggih, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah. Iki Hafid Oh, Mas Hafid, nggih. di tingkatku. Nggih. Ya, Mas Nah, Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin, amin, amin. amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. kagem Mas Akbar Nggih. dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Palesiman. Anu sik Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Nah, yo. Ya, Mbak yo. Nah, Jan. Ya. Siapit wong loro. Ah, Jan. Nah, Kok sitok gede sitok. Cilik. Ya lo. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sih, Nah, kon ngendang. Wah, Jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya, Kae, yuk, monggo. yuk langsung le. J. Ya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor.
Dek niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentur-sentur toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Ngerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, Ndang, cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. He. Ha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus judulnya? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Ya. Thank you. Makasih ya. Ya. Ketemu next time. Ya, Oke? bye. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa bareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke, Truk. Yo.